gak roh iki. Jek wakeh. Lho, seniman senior ingkang sae ngoten niku mboten larang kalih ilmu ngoten niku lho, Bah. Lah dienggo apa? Lho, nggih bunci. Lah iya. Kanca-kancane iki joget ya apik kabeh. Roh aku wis. Nggih. Apa meneh jenenge timbul iki wis. Lan jenengan nekseni to pas topran niku. Nekseni. Nggih. Gudril iki lho wakeh. Ana Gudril Mediun. Urung Lumajangan ya, Neng. Gudril Lumajangan. Nggih. Gudril Malang. Gudril Mbah Narto enek dhewe. Nek gak Mbah Narto Kakang Bayu Dola Gendok aku ya ora. Rama ibu nih. Rama dluntang tuntut. Tinggal aku tandang tanduk. Tinggal aku Bunuh diri nih. Nek neng Kediri petuk ya gendaan. Mawas diri adoh saka Pasulayan. Mawas diri adoh Pasulayan. Jere sapa kok? Aku ya ora. Mula kanca-kanca dagelan kudu ngerti. Nggih. Halah, neng Kediri petuk ya gendaan. Kok ngengkel. Ya ngengkel. Nggih. Pak Juwarto, Pak Haji Juwarto. Apal. Nggih. Terope iki kanggonku sing kono ora. Loh, ngoten niku asas pemerataan, Bah. Ah iya wong tanggane ya padha duwe. Lah nggih ngoten niku. Aku iku mun panggung sound system. Sound system Kirun, panggung Kirun. Khusus wayang mawon kenggene Mbah Kirun. Nggih, aku ya ngono. Penting uang masuk. Ki ya ora tak undakne rego dagelan ya pancet aku. Lho, sakniki napa-napa mundhak jenengan mboten mundhake pripun? Diundakne piye? Diundakne ya dinyang kok. Lho pun sah niku sing jenenge wong nanggap ngenyang niku lek untuk keakraban to, Mbak? Keakraban apa ora dinyangi iki engko gek dibatalne. Golek liyane. Golek liyane. Dilakoni ke ya pancet ae. Lah ciri khase wong Mediun. Pripun? Lah niki nyuwun dawuh. Orang Jawa Timur. Ki mesti enek tembung iki, Mas. Pripun? Kula nuwun. Ketok wis pindah kabeh wong kene. Kula nuwun. Monggo. Niku sinten? Kula. Kula sinten? Lho iya ta. Ayo. Kuwi tata krama lho, Mas. Nggih. Lah kok gur mulek kae. Ya kur ngono kuwi. Kula nuwun. Niku sinten? Kula sinten? Kuwi wong Mediun, wong Jawa Timur, Jawa Tengah mlebu nang omahe wong ya kudu kula. Mboten lho, Bah, sing mirsani niku napa sing nggawa jenengan kok iso kompak men lho. Aja-aja wong bagi wi. Aku nggawa ndolop, Pak Mas. Nggawa ndolop sak akeh-akeh. Ya enten meleh. Pripun? Seluman-selumun, Lama. becik ketitik, Kala ketara. demit randulit, wolo-wolo, tombo teko. Piye? Elak median luar biasa. Elak tenan iki kaya ngono. Ten mriku enten wong Jawa. Nggih. Mesti apal niku. Leres. Kula niku lak keliling murai China, Hong Kong, Taiwan, Korea sampai ke Suriname, sampai ke Belanda. Nggih. Jejak digital Kirun kan gak iso dilangi. Leres. Apa lemah Jabang sampai Merauke. Wong Irian, wong Maluku, wong Sumatera. Di situ ada orang Jawa, mesti ana tembung iki, jek apal karo tembung iki, apa meneh sing jenenge sedekah bumi nyadran suran. Leres. Neng kono enek wong Jawa mesti tetep nglakoni niki raketang jenang sengkala sak piring. Selamatan cilik-cilikan nang musala tetep nglestarikan niki kaya Pak Juwarto niki jenenge ngrasane Jawa tetep kenthel eling-eling ya wong blawong. Wah, iki tepuk tangan untuk Pak Juwarto luar biasa iki. Ora iso ilang. Nggih. Sluman-slumun, becik ketitik, wolo-wolo,
Demit randulit. Tombo teko. Lara lunga. Pak, jenengan mangke lek luwe pripun kok ya gelem jawabno lho ngumpulna. Nggih. Lah iki mau tak ndumi kabeh. Nggih. Niku enten kaitane kalian rasa, Mas. Tegese pripun, Pak? Jeng Sunan Kalijaga, Sunan Bonang. Awake dhewe nak turune para wali, Leres. Kiai sepuh. Leh siar agama Islam ten tanah Jawa niku mboten nabrak budaya. Nah, niku. Karena sebelum Islam masuk ten tanah Jawa, Islam masuk ten Nusantara niki neng kene wis enek budaya. Neng kene wis enek wong Jawa. Kalih Kanjeng Sunan kalian para kiai sepuh diluruske, diselaraske supaya ora nabrak budaya. Lah para wali, para kiai sepuh niku mboten nate ndukani nek wong Madiun ngarani nyeneni Nggih. utawa memarahi jamaahe. Karena ilate wong Jawa ki ora padha karo wong Arab. Makrot tajwite mesti ora kecekel. Mergo ilate wong Jawa, bentuk tubuhe ya beda. Wong Arab kono irunge dawa-dawa. Ning nek wong Jawa ya metetek-metetek pesek-pesek ngono kuwi. Mula nek sinden pesek aja dipaidu. Sebabe Besek ada rambutan, irung pesek dinggo solawatan. Malah selawatan. Niku mula wong biyen ora tahu kok. Kleru kuwi. Ora ngono mboten. Ning diselaraske alon-alon. Nggih. Ora iso Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad dadine sluman-slumun. Ora iso la haula wala quwata dadine wala-wala. Leres. Ora iso muni wali-wali dayah akhire wong pawon gawe iwel. Ora iso muni afun, akhirnya neng Indonesia dadi ampun, neng kene dadine apem. Ora iso afun, ora iso ampun, dadine apem. Mula wong mati slametane apem, dijalukne pangapura ning Allah taala, afun dadi ampun, dadi apem. Lah nek wali daya golekne kekuatan, mula ditengeri iwel. Manggone ya wis beda. Jajal wong blawong sesuk bayi lahir slametono apem geger. Ape ning rapas nggone niku. Ora ya ora iso. Wong memang wong nglairke iki golekne apa kuwi. Golekne kamulyan, golekne kekuatan, mula wali-wali dayah dadine iwel. Wong mati ya ngono. Slametono nganggo iwel-iwel ya geger. Nek wong mati apem, nek bayi lahir iwel-iwel. Nek wong mlairke kuwi panggang ayam sego kulup krawu, tapi nek wong mati kuwi sego gurih terus ingkung lan sak pinunggalane manggone wis dhewe-dhewe. Wong kene ya jek enek tingkepan. Woi, halo. Jek enek tingkepan. Ya jek nganggo rujakan. Ya jek tangkir pruntang. Waluh godhokan. Jenang procot. Kowe yo ngerti karepe. Somben nek rene tak terang. Iki mergo wayangan, iki mergo wayangan. Nggih, luar biasa niki, Bah. Tegesipun niki lak ndudahi mutiara kependem kehebatan orang Jawa. Sing nyatane ya tasih mendarah mendaging menjadi jati diri yang sangat hebat.
ndadekake para warga masyarakat niku saya guyub rukun selamat donya tekan akhir niku lho, Mbah. Niku budaya, Mas. Niku ciri khas Islam. Niku sing diajarke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasa katresnan dirangkul kabeh ora enek sing dilarani atine. Islam itu adalah agama katresnan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, ngene iki. Wis kompak ngoten nggih blawong. Wong blawong. Kowe ya cek rujakan. Bayi pitung weteng keneng peteng pitung wulan ke ya tingkepan. Bayi lari ya cek procotan. Ya cek brokoan, ya cek sepasaran. Ya cek selapanan. Pitung lapan. Setahunan. Ya selametan. Lanjutkan. Mergo ki enek wong anyar ngomong kuwi syirik, kuwi bid'ah, kuwi kafir, gak sah merungokne. Ke padune wong ra gablek dhuwit. Wis putusane ngono wae. Ha iki ngesakne lho iki. Nggih. Ngesakne nembang gampang. Ayo, ya ora no. Enek no tembang nek Mbah Narto. Napa? Enek lepetan, Oh, lepetan angu dari angu culi kuwi enek. Kuwi kacar kucur ngiras pantes sak anune sombene. Lho, kabeh disemayani. Sak semayani kabeh ben surane. Ning ampun kuwatos, Mbah, ampun kuwatos. Pak Juwarto sampun paring dawuh menawi dipun paringi rejeki ingkang lancar, panjenenganipun dipun paringi sehat walafiat, aja kuwatir. Tiap sura tetep wayang. Tetep wayangan. Tur mula sing lanang-lanang lungguh, sing wedok-wedok lungguh. Aku nek wong lungguh manggon ngisor iki nelongso Mas. Lah napa? Lah ketok guyub ngoten malan kok. Lho guyub ning sing wedok mesti kayak ngisor, sing lanang-lanang dhuwur rumangsamu lho wong lanang-lanang. Kowe iki metumu kok dalane kuwi. Dadi wong lanang rumangsamu. Mula ki nek yoga ning dhuwur ngene seneng kowe ram, ya sinden ning dhuwur, yoga ning ngisor iki ngurmati iki. Mergo wong wedok kuwi pondok pesantren pertama. Iso alif bak tak iso ABC. Ibu pertama, puskesmas pertama. Sing dulang ya mboke. Sing apa-apa ya mboke. Sing lanang rek sentak sentuk sentak. Udat udut. Nggih. Mila Rasulullah lak nate paring dawuh dipun suwuni prisa jeung Nabi wonten ngalam donya niku kula niku dah bekti kali sinten? Ibumu. Loro ibumu. Ping telu ibumu, ping papat lagi bapakmu. Mula wong wedok disebut ibumu ping telu. Dadi ibuke telu niku. Telu nek wong lanang duwe telu kuwi luar biasa. Swarga. Kok terus diplesetne rono geding aku. Ya, hormate lho. Ada 3 peristiwa. Nggih. Mbak Cange. Nggih. Sing wong lanang ora nglakoni, rungokno iku kuping. Yoga-yoga. 3 peristiwa sing wong lanang ora nglakoni. Yang dilakoni seorang ibu. Napa niku? Waktu melahirkan. Nggih. Itu ada 3 peristiwa. Nek sing selamat ki mboke, kadang-kadang anake mati. Nggih, sing mboten selamat. Sing ora selamat. Nek sing selamat anake, kadang-kadang ibuke mati pas melahirkan. Nggih. Yang lebih tragis, anake mati, mboke mati. Nggih. Iki wong lanang ora nglakoni. Leres. Sing teko guyu, sing nekake nangis. Ngokno. Nggih. Sing teko nangis, sing nekake ngempet, sing teko guyu. Kuwi wong melahirkan. Sing nekake, sing lairke. Sing ngeden. Nangis. Ngempet, sing teko. Oe. Sing teko. Sing teko. Oe. Sing nekake ngempet. Lah sing nekani
Lanang apa wedok? Wah, karek ro sing lanang nang njaba, sing wedok perang sabil ngempet sing lanang ngrokak, ngerokok. Mula hati-hati, mula tetep hormat pada ibu. Bu, bareng Bu. Selindrungmu Mas. Bu, bareng. Kasih ibu bareng tak terhingga hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya. Kula malih kemutan Bah. Ngendikanipun para kiai. Pancen dados ibune Rekoso napa melih pas niku lho nglairaken. Rekoso. Saka rekasane piyai babaran piyai Mbayi niku ngendikanipun Mbah Kiai niku ganjarane padha karo munggah kaji ping 3. Iya. Dadi wong babaran pisan niku ganjarane padha karo munggah kaji ping 3. Mila pengumuman kangge piyai Blawong mriki ibu-ibu, kok kirane ra kuat munggah kaji Mang Bayi mawon. Enek sing geru-geru. Tanpa gamelan, Pripun? tanpa sinden, khusus jamaah. Bareng sing lanang melok nembah iki ya barokah, apa meneh sing wedok eling nang emboke, eling nang biyunge, insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala karena selalu cinta pada ibumu. Kasih ibu. Banter. Bagai sambung gamelan bareng Allahumma sholli sayyidina Bitowabimu ilahi. Tanpa gamelan jamaah kabeh Allahumma sayyid adadama isolatan daimata. Iramane Mas timbul kaplan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad adadama Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Adem ayem tentrem. Bah, apa-apa ki agama, budaya, negara. Adem apa meneh wong Blawong. Panjang umur ya Kang. Amin. Panjang umur ya Yu. Barokah lahir batin ya. Kembang nongko kembange cengkeh, Pak Juwarto duwite akeh. Amin. Allahumma amin. Iki ya bekar ngerepotne mboke kabeh, termasuk sampean kula, Kesi, Sinden, Alisa, Tatin. Iki biyen kok ngrepotne mboke. Jere sapa anak ra ngrepotne mboke? Neng weteng lho. Lagek sakulan kuwi ngrepotne mboke pake. Sing diarani nyidam. Wah, nggih.
ora usum bakso jaluk bakso. Nggih. Ora usum apel njaluk apel. Wis ngrepotne Pak mbokmu. Eling kowe karo pakmu mbokmu. Gonku ki enek bayi 7 wulan nyidame ngrepotne mboke. Nek nyidam pengen anggur, pengen dondong, pengen bakso lumrah. Tanggoku jenenge Mejor warung dumpil. Nyidam piye? 3 wulan ning weteng nyidam ngedol omah. Ngecak kiri lek kuwi. Bayi lahir mboke kontrak. Bayi bajindul tenan. Bayi ngejak ngedol omah. Nggih. Mula alhamdulillah. Barokah saestu dalune. Ning wong kene kok selawatan jikuke, tembang Jawa kok ya jikuke, ilir-ilir wau. Leres. Apa ya apal kira-kira? Ayo Mas, lho sing gender nguyuh matane. Bene bah timbang dadi penyakit ora. Sore-sorene mau lho nyapa. Melangkah Mas iki. Delok apal ora. Delok tutuken Mas, nek gak nganggo. Sing gender iki nek wis Pak Sudarno wis. Tenan ya ta. Pak Sudar. Nggih. Bareng Mas Kang, aja ndelok tok. Yo nembang bareng. Lir-ilir tandure tak sengguh cah angon penekno lunyu-lunyu kanggo masuk dodotira kumitir domana kanggo seba mupung Padang mupung Jembar Surah ore pelok barang apal mayare luar biasa yoga penganu apa ki sinden aja melu aja gamelan sik bareng gundul pacul-cul nyunggi gemblelengan wakul tarik Mas Timbul gundul pacul bareng nyunggi wakul Sing rawuh niki senes penonton wayang. Ini adalah para pengamat dan penghayat seni di Madiun, luar biasa. Budaya kabeh. Terus ya jarang dagelan ngejak nembang penontonnya raku. Kabeh isine ya ngene iki dimanfaatkan dijak sambung rasa. Nggih. Lagu lawas ya apal apa ora? Delok. Nuwun sewu Mbak Cange. Siap, Mbah, nggih. Suara rintian suara insan yang berdosa. Baik lho. Ora nek untune mengsa Ya ora. Nggih. Ora nek duwe cacah kae. Baleni banter suara rintian tangisan insan hancur lebur serta hangus tubuhnya karena dikempit Yumi dan dikempit Ngatemi. Kok joget terus kuwi? Banyol
Boneka cantik. Ya Allah, ya Allah. Boneka cantik. Apa? Ngomong. Tuwek lho padha. Wong kok ngene. Saeng ya mesti kok ya mangku purel. Kowe po ngerti purel. Kok ya ngapalne teko kuwi lho kok. Mangku purel kok ya mau apalne. Mangku perel kok kowe ya. Ayo. Kele kok ya diapalne genduk denok. Piye penontonmu kaya ngene iki lho bengi iki. Iki multi, apa-apa iso kaya ngono. Multi wong blawong ngerti kabeh lho rumangsane mula dagelan mlebu rene. Lah kaya iso tete lole lho. Tete lole. Tete lole. Kaya apol tete lolo. Iki enek sing Madiun, Mas. Pripun? Sik selindro. Selindro songo nggih. Aku guweting nek pengrawit dolanan HP pas ngene iki. Tenan. Aku Lah niku golek notasi kok. Notasi matane iki. Latihannya ngopo? Padha karo sinden dialange catur, dalange suluk, dalange nyanggit, sindene padha live TikTok dhewe-dhewe. Matane. Niku sik apik. Apa? Dalange lagi buantah no sindene. Pak Dalang gendang bar Pak Dalang selak nguyuh ngono. Oh nah aku tak uyuhne gegere. Uyuhana. Nggih bar niku kula uyuhne nggih. Lah ya rumangsane kok. Iki aja Mas. Sik sapira Mas, sapira Mas. Panas mlaku. Panas mlaku. Ora nggawa payung. Sandale diseret lamaane metu Surabaya geger ngungsi neng Madiun Jakarta dirubung merdeka Sing apik dhewe mburi niki lho, Pak. apa? Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Alhamdulillah. Kanggo Pak Juwarto ya enek sura ngarep. Madiun Jakarta matur nuwun aja ditunda. Kuwi tetep bayangan. Amin. Oke, dagelane liyane ndang tokno kok aku wae. Engko wong kene blenger aku tak nyelani ae. Sik tanpa gamelan. Panas. Apa Madiun luar biasa iki. Sinden-sinden lek nembang ati-ati kene piyai ngerti tembang kabeh lho. Kaya ngono kowe sak guru. Lah wong lesung jumenglunge Mudin Plumpung kuwi apal kok. Mudin Rahmat wis mati. Aku ki ngerti ku ra, aku ngemsi protokol manten. Nggih. Lah sing donga Mbah Mudin Rahmat almarhum sing ngokon pur gajah. Ngene iki nuwun sewu. Rabbana tina fitnya kasana wa fil akhirati kasana wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil ayo deh lasung jumenglung senengane Mudin plumpung glonggong ngelor Kecamatan Balerejo Kabupaten Madiun ki Mudin Rahmat. Mesti ngoten niku. Iya, jangger bar sapu jagat langsung kuwi langsung jumeng
glung senengane Mudin. Mudin plumpung Gulonggong Lor Kecamatan Tok gung tok tek tok gung tok tek tok gung tek tek. Piye to iki masalah? Pokoke Banyol iki rasa angel-angel, cek ngerti daerah ngono ae wis kecekel. Piye? Ya ngono apa piye? Ha iya, wis ngono ki, Tatin karo Elisa ngono. Rumangsamu arisan ngono piye? Petuk aku kok ndelok. Tukung-tukung yo nggih ngurmati langsung berdua ya Pak. Ya Ayo, kaya apa mungkin diimbangi ra bae yo. Oke. Tukung-tukung yuk. Iki ya karo nyambut gawe ya karo golek modal Mbak Lisa, Mbak Tatin. Nggih, saestu. Secara tidak langsung jenengan ini wis dimodali karo Abah Kirun berbagai macam strategi dalam bidang perbanyolan. Nggih. Niki wau pun kula dokumentasi sedanten. Nggih. Supados dados nopo perbendaharaan baru dan bisa dilestarikan mbok menawi bencang saged dipelajari. Dan ternyata ya penak ndelok ya, Sa. Luar biasa Abah Kirun bisa interaktif aku lagi iki lho. Ndagel ijen tapi karo penonton kabeh melu nyanyi. Aduh. Penontonnya juga luar biasa lagu apa Ketara nek ora ngerti YouTube. Ikuti jejak digital Haji Muhammad Zakirun. Aku live TikTok sing nyawer piro mawar. Gur mawar nek umum. Lagi nek paus apa. Malah punya TikTok aku ora. Monggo matur napa Mbak Lisa, Mbak Tatin dumateng Pak Haji Juwarto sekalian Ibu Suyati. Saderengipun kula ngaturaken agunging panuwun ingkang kathah sanget. Kator Pak Juwarto sampun nimpali dumateng kula kadosipun sampun sowan wonten mriki ping kalih. Ping kalih leres nggih. Nggih, lan matur suwun niki pokoke tasih apa jenenge ingat itu kemutan kalih kula. Lan niki bayu kula saniki lagi dipisah niki ya, Mbak. Ya alhamdulillah. Aku wis tahu. Wis tahu, berarti wis ping pindho iki. Tahu pisan iki. Oh, Kowe tok lambemu mencramin iki to. Wis tahu pisan Maksudnya iki. pun tahu ten Madiun, ning nek ten mriki nembe sepisan ngenten lho. Selamat ulang tahun Pak Yoyo. Alah. Aku juga Telat sih. wis meh jam 12 pisan. Ya ora apa-apa durung kan. Durung Durung. jam 12 aku harusnya. Iya. Aku tadi udah nyelamatin tapi nek durung demek tangane Pak Yoyo Demek. aku rong Ah, ya, rong gini. marem. Ngaturaken wilujeng Nggih. ambar warsa Pak Nggih. Yoyo ingkang kaping 23. Amin. Mugi dados dalang ingkang kondang kaloka lan saged sukses kathah rezekinipun. Amin. Amin. Nggih, Eh, nggih, sampun. nggih. Pokoke Kok aja ora nganti- diculke? Aja nganti lali. Nggih. Pokoke nek longgar engko ya bareng karo Mas Sahyo Kuntadi pentas di mana-mana ya ta. Amin. Mergo sing jenenge napa ni sound system iki lak enek bass enek treble. Nggih. Basse lak bukesi suarane ngebas. Nggih. Tidak lengkap tanpa ada treble-nya, ngono ya. Triple. Paham toh? Ah, ya, tak Triple maksud. niku napa maksude? Kae lho son kayak dadi basse sampean treble. Lah Mbak Tati ini Lagu apa? gensete. Ya Oh, oh, alah, ngucapake niki Nggih, karo derek Pak ngucapaken Nggih. nggih, selamat ulang tahun Nggih, nggih. nggih, nggih. Doa terbaik buat jenengan pokon idem kalian Elisa. Nggih. Senengane niki lho Abah, Mbak Tati niku nek pun kalih kula niku kula pun tet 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 tet
kula idem pun ngaten niku. Kuwi Elis anu tatin Tatin. kuwi Pripun? tanda-tanda nek ora bahagia. Loh, kok saged, Bah? Dadi kuwi awake lemu ki ya ora awake tok, jane atine ya ngrangsang. Kok saged lho? Nggih. Ciri-cirine napa kok ngaten niku Ciri-cirine- mendefinisikan tidak bahagia? Lah ngompori wong-wong iki karepe kon tularan dheke. Oh, kuwi. Ngono, ning ya tak dongakne ayam ngono. Ya sitok kae openono wis. Inggih, Tapi bocah garwane cilik to, saya garwane cilik Mbak saya Tatin to? cilik lah. Masalah Mas Tulus to. Mas Tulus. Jenengan dereng prisa, awake saya kuru. Niki malah saya lemu niki. Lho, kuwi ora tulus tok. Sapa? Kabeh besok ngalami. Wong ki dadi dalang kondang, nek perlu dadi jenderal, dadi Kapolri, dadi Pak Juwarto. Nggih. Nek perlu kiai sisan. Kuwi iso goblok sak menit mergo disentak sing wedok. Lah kuwi. Oh gitu toh. Iso lolak termasuk sing rebab ku ya mung gedhe wong. Ngono. Ayo. Iso plonga-plongo. Plonga. Termasuk dalangnya barang niku nggih. Alah ku ya mung cangkeman tok. Ora lah, aku berwibawa ning omah. Bu Kesi lek teng omah Wibawa ki basa. nek nang ngarepe gelar. Ngono. Bu Kesi ya karo Yoyok ya ngajeni. Pripun to, Pak? Lah Yoyok ngene lebune. Wong Yoyok ki nek njaluke basa lho. Bu, kula nyuwun sak dulitan. Terus Kesi, "Hasu monggo." Ayo. Ngaten Bu, nggih ngaten. Ketoke kok ora. Terus Kesi keturun. Yoyok terus ngalih. "Empun to, Pak." Dadi ora krasa. Lah iya, Bu Kesi sithik aluse kaya ngono ora nate bah. Lah sumangga ora nate Bu Kesi. Piye? Langsung nutup lawang karo bengok. Wayahe ngono. Aku tahu. Pripun? Ah, malam minggu iki putuku mlumpuk. Lah Alhamdulillah. aku wayahe to. Heeh. Lah kok bocah-bocah melek. Aku wis ndek kode. Pripun? Aku ya muni. Bune, aku, Nggih. bojoku, Nggih. Pak, wayahe ngisi pulsa. Gawe anu sasmita nggih. Aku ya tak sauri baterai lobet. Terus piye Bareng pripun? putuku radek turun. Lah kok bojoku ngilir. Ayo, wayahe ngisi pulsa karo ngisi koin. Aku ya muni. Sik sinyale renek. Lah kok jam 4 bocah wis turu lah kok karepe iki ya pengen to. Terus Ayo wayahe wis baterai wis enek ngono. Penuh, Aku muni. pripun? Ono power bank-e jeblok aku. Dadi wis ora sida blas aku. Lah iya. Nggih. Ayo Dang Nembang. Nggih, niki kula nggih nderek mbok menawi wonten pamundutan yang dari Pak Cahyo napa Nggih. ingkang kagungan Menawi Bapak Haji Juwarto wau nggih. sumarah kemawon monggo ingkang baken mangke saged dados panglipure warga masyarakat mriki sedaya. Nggih ngoten. Nggih. Ning menika menawi wonten chattingan menika kathah ingkang ngersakaken sesideman Mbak Lisa. Oh, sesideman, menika. nggih. Kagem Ibu Bojo Wiak Juwati. Nggih, Bu Hajah Suyati. Bu Nggih. Hajah Suyati. Nggih. Nggih, sesideman menika ugi dipun pundhut kalian Pak Haji Daryono Klicorjo Mejayan. Selamat ulang tahun Pak Dalang, panjang yuswa sehat selalu. Amin. Nggih, matur sembah nuwun. Ya dibawani cah loro. Wah, jan kompak ireng kabeh kaya arep layat ae. Ayo. Kon dilalah Lalai abang nggih. nggih sami. Nggih sami. Cemeng. Cemeng. Cemeng ngecemeng. Iki ya enek apa ki WA. WA BA. saking Pak Prabowo Subianto. Weh, calon presiden, Mbah. Calon Ya. presiden. Wonge ra ndelok. Malah saking Rokomas Bambang Sigit Paminto. Nggih, sugeng makarya semoga sukses Yoyo saking Pak Di Bambang hadir. Matur nuwun Pak Bambang Sigit Paminto. Menika sembah nuwun nggih. Monggo dipun bawani Mbak Lisa dhisik. Ayo coba. Tamune Pak Juwarto luar biasa. Pripun? Si buta dari gua hantu bareng teko lho mlaku. Kaget aku. Kaget kula nggih. Tak kira metu saka TV nggih. Artise niku. Ketuane banser bareng teko.
Wiwit